mau menanam pohon terong, pohon bener, wit terong karo wit sawo. Iki mediane ya, planter bag ukuran piro itu iki? 20 liter. Planter bag ukuran 20 liter, telu ya, siji ning kono, siji kono ya, siji loro telu. Wite sing tak tanem iki siji wit terong loro, sama satu pohon sawo wis kembang iki. Itu sing kembang bendang berbuah iki lho, langsung iso buah ra ya apa rontok, wis muga-muga dadi lah. Nah aku nggo planter bag sing ukuran 20 liter. Lah kok beda iki? Iki 30 liter iki. Oh, orang ukuran. Sing kae berarti 30, 20. Oh iya. Berarti sik nggo iki 30 liter cukup lah ya. Sik nggo iki sing muga-muga ya buah engko. Tak nggo ngiyup-ngiyup iki lho, ikan lho. Lho, tak nggo ngiyup-ngiyup iku. Nah, terus tak susun ning kene. Ikan iki nang wite palem, terus iki, terus engko iki wit kuwi sawo, terus eneng iki, terus kok kene wit iki terong loro, terus eneng kuwi ben eyup. Dadi yang ndelok tanduran, yang ndelok ke ikan cilik-cilik lho. Nah, iki lho. Dia udah sembunyi. Wih. Iki sing anakan. Tak ketok ya. Ngember. Ini akar nandur wis ya. Muga-muga kembang berbuah, berbuah. Dan bisa tak sayur. Oke, terima kasih.